Halo guys, untuk masyarakat Panggul dan sekitarnya kami melayani pembuatan plat berbahan akrilik susu atau bening ya guys ya. Juga melayani cutting stiker untuk mobil, tulisan mobil di depan kaca atau cutting stripping sepeda motor bisa, mobil juga bisa. Sesuai pesanan Anda. Guys ya iki tak dudoi carane gawe plat berbahan akrilik sik dibuka dhisik akrilike. Akrilike dibuka dhisik terus ditempeli stiker guys ya, sik sabar. Nah, lek dipasang iki karek ngledeki guys ya. Ngledeki sik. Iki dikerjakan menggunakan alat cutting yang presisi. Kira samar huruf kira podo, huruf mesti podo iki. Kira samar menceng. Untuk harga itu dimulai dari 60 ribuan. Bonus stiker namanya sampean, apa namanya yangmu ya kena. Untuk alamatnya di Desa Kertosono, dekat rumahnya Dokter Vendra, dokter gigi itu loh. Carane ngledeki iki, guys. Ngledeki sik. Urupe gen ketok. Iki ketokane penak, ning ya ora penak iki asine lek tau-taune. Harga start 60 ribuan. Bonus nama yangmu, apa namane istrine sampean apa namane sampean ya kena. Nah. Untuk hasilnya tak sepil neh engko ya untuk hasilnya sih. Untuk hasilnya seperti ini ya guys ya. Lah iki kok ali nemplek neket ngarekang apa ora digledeki yang bocah-bocah ya digledeki iki mang pesenane bocah sesuai request jaluke akrilik putih arep di-clear dhewe. Dadi ya ngene insyaallah aman. Nek sing request sampean biasane aku gawe akrilik bening dadi nggih nempel neket mburi kene. Ya aman. Ora samar diklothek ngene kathek. Oke, terima kasih. Halo guys. Tak warai carane tutorial gawe plat berbahan akrilik guys ya. Pertama ya ini guys. Iki mau tak pasang guys gadungan karek ngletek. Engko hasilnya ngene iki guys. Nah, wis dadi ngene iki. Golek benangi abang niki sret. Lek sampean rene tak bonusi tulisan jenenge sampean IG, TikTok, WhatsApp apa Sealamat rumah jenenge yangmu ya kena.